gareng nembang terus aku dadi nembang. Nah terus Semar teko ngantemi terus tak bales. Bagong karo wong tuwa kok men modar men. Mangkelake ora. Sirah dipitrai saben dina. Disungkemi anak bojoe. Dibuat-bet wae. Ngapa rene? Hah? Anjur kaya buta ora. Uyu isisan usus. Wong tuwa duyu. Sak penake dhewe ora. Mangkel awang Semar teko. Ayo, tangkep jajokan lan bau. Gong men rene, men wah incem pokoke. Mlenyok ndasku. Tas sak penake dhewe. Kuwi ya ngono. Mudar wae yo. Kelaru wae, Tru. Syukur. Sapa terus sing nyuwarake mau? Solikin. Solikin. Wah, dokter. Lho, dokter itu. Silikon Solikin. Kok silikon ora? Solikin. Wah, Solikin. Perlu dipermak lho. Nganti tembang gembira lho kok ora iso. Ah ya wis ben karang ya dhewe-dhewe. Krungu aku saka ngomah. Oh. Tak kira nek tipmu rusak. Tipe Petruk ki kok ngolet-ngolet kae. Bol kowe ki ora nyetel bol pas metu ning ngora-ora, Mbah. Ayo kene iki jenenge ngora-ora, Mbah. Lah ya sak, Mbah, ya sak ora. Iya. Pancen ya bener kok. Ya nembang ya reng ya. Ayo nembang apa? Iki ngaturke pasugatan kagem para bapak-bapak sing padha lenggah ning kampus 4 Jana Badra. Acara peresmian kampus, Gong. Peresmian kampus. Kampus piro? Kampus 4 Jana Badra. Neng Gunung Gempal, Giripeni, Wates, Kulon Progo. Wedan. Iki kampus 4, kampus 4. Berarti kampusnya ana papat. Sing pusat nang ndi, Truk? Nang Pingit kae. Terus mau critake nang kidule, terus kampus 3 iki nang daerah ngendi mau lali, terus saiki kampus 4 nang kene. Ha iki jenenge universitas sing berkembang ngene iki, Truk. Ha iya. Kampusnya pirang-pirang mahasiswane ya akeh, bakale ya sip. Ha iya. Ning iki ana anu berita duka. Lho. Berita duka. Dies Natalis sesuk ora wayangan. Tumrap awake dhewe berita duka ya wis apa-apa ya wis ra masalah sing penting sok yang ke-62 wayangan. Kudu ya go aja. Lumangsane ya nenembang sing apik rek ya tetembangan sing kepenak ya. Kowe sing tuwa. Aku sing tuwa ya. Nyuwun suarane arep ngaturke apa? Uler Kambang. Oh iya. Suarane sapa? Weh sing durung muni kok kaya Mbak Ika Suhesti. Oh iya. Uler Kambang Mbak Ika ya mumpuni. Arep bendinane nembang campur sari ning Mbak Ika ki ora lali tansah sinau biologi. Dek hubungane anu maksude klasik-klasik lho, Truk. Iya. Kaya ta uler Kambang, sinom parijata, terus sineman klambi lurik. Diaturke uler Kambang, biasane Mbak Ika senengane pelok. Oh. Saka ngendi ta ya? Saka Tanjung Sari Gunung Kidul. Wah, adoh tekan kene. Ya iya. Adoh kene wis sagu ya tetep mangkat. Wah iya. Sindan-sindan iki ora kaya mbiyen kok. Sindan mbiyen iki jaman bapakku iki wis kol kampus kae. Nggo wiyaga karo sindan iso komplit kok, Truk. Iso komplit. Kon L300 kae. Oh, mbiyen dalam mbiyen ki nek momot wiyaga jan ra nganggo pri kemanusiaan. Oh iya. Mburi 8. Modar ora kowe. Gagasen. Ha iya. Tengah 7 ngono kae wis
Pokoke dinet-net kae. Dhuwur dram. Moko dhuwur mobil dram. Ah iya. Jualange nang ngarep. Engko nek mogok dalange ra gelem medhun. Ha iya. Sing nyurung ya wiyaga-wiyaga yo. Munggah gunung nek kelingan to. Oh, kelingan aku. Lara apa jaman semono. Ku nek ngedum bayar golek nggon sing sepi kae. Tengah sawah kae. Monggo mbiyen suarane atos-atos. Nyombangane nyolong. Nih yo tenan kok biyen ki. Nih yo do manut-manut ya. Sungkem Kang. Ha iya do sungkem-sungkem wae tenan. Lagi saiki dalang wanira kuwi anu wiyaga wanira dalang ki ra saiki iki milenial iki. Iya. Ana kleru ngono ditoleh malah ngopo. Kudune jaman mbiyen ki anggere muni ngempul kleru ki. Gung ngono kuwi dalange noleh iku penabuhe aling-aling kempul kae. Aja nganti weruh dalange wedi tenan kok. Saiki ngempul kleru gung ngono ditoleh malah. Wadah. Wong menungsa kedunungan ino lali salah apes lan mati. Malah mejang. Aja kok menang. Saiki sing jeneng dalang iki urung dipercaya, ngrekoso lho, Tru. Agi mayang dintuti tau apa kowe? Sing ngentuti kuwi yoga. Kuwi lah. Pangestunipun Kanjeng Prabu. Monggo dilebokke mik. Sopo? Ora perlu tak omongke inisiale. Ning wis ketok wonge. Neno. Mangga Mbak Ika. Wah ya suarane apik, pasuryane ya apik. Ayo. Enak apa? Seneng ae dikon kok mesti dadak kesuwen lho. Nek kene wis ayo iki gek cek-cek. Iki mau pun mangap lho. Hah? Pun mangap. Ora omong. Sok meneh omong. Iki piye iki? Agong iki. Jarawa tirta wiji. Lho Ken, iki ana jenenge Mas Tawa saka New York. Chatting aku saya itu paling suka dengan Mas Solikin. Wow. Kalau nimbali Mas Solikin sendiri ke New York berapa ya? Lho, iki asli kira-kira lho. Piye ora tak tawake wingi dolane ndi iso tekan New York kowe? Nek ya kuwi nggawa gambang dhewe. Nggo kalung. Mesake ora. Asli kok, Tru. Ora gara asmane Mas Tawa iki bendina streaming lenggahe ning New York kono. Oh iya to. Paling suka ale Pasolikin marai kepingkel-pingkel kepengin ngaturi kesini. Oh iya ngaturi rono ya paling ora kudu dalange ya. Ah iya tur Solikin rasa dijak. Ah iya monggo aku tak macak kaya Solikin tak jepetane cangkemku men rada yo lengang kosong sae tekose jalan mas kowe kotong royong nyambut gawe.
kesukaanku jineman kesukaanku ya nek ora gathik glinding ya uler kambang ya jineman mari kangen ora jineman mari kangen ya jineman klambi lurik wah wis penak banget terus iya kesenenganmu apa Gong mangan wah maksudnya ini senengane tembang wah anakku kowe takon karo aku kowe ora nyandak pikiranmu terus ora nyandak kowe aku wis apamu meh rujak jeruk Sarawida ta dandang gula Semarangan iya ameng ngarep dandang gula iku dadak cenanangan tekan Semarang ayo apal-apalanku bangsa tembang-tembang kuno kuwi anakku ora iya suci dalam debu tayamum maksudnya piye kowe ora ngerti dagelan kuwi berarti tayamum nek ora kuwi ya aku iki lagu iki paling tak senengi sing basa gedung biyengan to oh paling ora sing nyanyi Chris John Kose Chris John iki petinju e. Ha, Aku kae kok 1000 kutha bae Chris John. Ana 1000 kutha wok dugang raimu modan. Ya. Yai. Uler kambang pelok sing gender ya trampil sing nyiter ya cakrak sigrak sing gambang iso likin ya wah pokoke nek muni alus-alusan ki kecekel kabeh Katro iya wis bangsa alus-alusan badan alus paling kecekel kabeh iya ayo ngerti kowe aja nganti kalah karo pun Kakang oke sing ngrumuni kaya Mbak Nesia Nandasari Nurboy ya arep nyuwun apa Tro coba Pangkur Semarangan wah ya apik kuwi men rada ngoyo suarane men ditokke rek dibawani ta terus dibawani wah tembange do apik-apik aku arep nembang apa ya engko ya engko mikir kudu iso mikir pelok aku engko pelok kowe mingkar mingkuring ukara akarana karenan marti siwi iki ngene sinawang ras mineng kita ngene ora kuat rasah ring ngumbane pita suaramu pecah
Heeh, ngrekoso malah ganti cacing pitaye. Menting klelet ora. Yo, yang apa? Mingkar mingkurengu kara ya akarana akarana karenan marati siwi sing ora baen-baen nggon iki sinawong ra mineng kita wis ora tekan kowe iki ora tekan mbok rasa mecicil-mecicil to Rek kowe iki wis kira mecicil-mecicil manike saya ora teratur kaya rating Honda 70 nabrak gundulmu ki apa piye ora awas ser ngerang hati-hati ngrekoso lho Dre iki tenan ya niki sinden-sinden iki pas kepuyuh-kepuyuhe anggere kon bengok miningser ora ya iso ngampet Sinuba Sinukarta Kartomarma mereka Tarto kok Kartomarma ora Sinuba Sinukarta mreh Kretarta pakartining elmu dukun luhur kuwi ora apal ora sok ngono kuwi to menti tenan suarane sing mau ya, Tru. Heeh. Sinawaras minangkedong. Kuwi berarti sok sinden-sinden iki nek do areng lairke rasa ngeden. Ha iya. Cukup nembang pangkur Semarangan. Pakaryane napa, Bu? Sinden. Pun, nah aku doktere nyekar pangkur Semarangan karo ditajai ya. Sinawaras minangkedong. Blas. Bablas langsung lahir Kang tumrap neng tanah Abang Jawa
timbange arep dodol apa kowe? Agama. Agama Gemeng gemeng aji haji ya arep tak tibake apa terus kowe nyuwun pangkur jebul kae ekor kang tak anti-anti jenenge mau mari kangen. Nah iya, ya Genti Bagong. Aku ora pindah-pindah lho, Truk, tetep lepok, pelok. Lepok ora. Ya, pelok bempo barang. Ya. Areng ngetes presiden iki jek apal ora lagu mbiyen? Waduh. Pamane kaya apa? Lagu mbiyen pamane apa? Tak mikir sih. Oh ya. Entuk ta? Entuk ora apa-apa, ora perlu kudu lagu saiki, lagu mbiyen ora apa-apa, malah apik-apik lagu mbiyen timbangane lagu saiki. Ela elu mbiyen kowe ngono benci karo aku. Ayo.
Wis ta iki? Wis. Ora krasa kowe. Aku biasa ngono kuwi. Anggere wis ki malah sok ora krasa sok. Kebablasan barang. Apik iki mau cara mbiyen ya kok. Wah, cara kuno sekitar tahun 95. Oh iya. La elo biyen kowe ngono benci karo aku. Sedih bunga wah pancen tresno. Kuwi dhewe ra apal. Aku capet-capet deh karang yo sok ngeling-eling. Nanging saiki ne anene kowe ngomong karo aku ela elo ela ela elo ela elo ela ela elo nana pide cile lungguh cingle glimpang kopat kapit ngiwanangan jare benci jebol seneng izin dong enggak oh ya apal ya gong kepiye to lagu-lagu kuno kowe welo Susana bisa dilagoke ra ya iso jane mung kanca-kanca iki kesek Alon srek mamu oh ki slendro heeh tak ada silatimu kuwi tau ana lungguh jajar lan sliramu ana ing wengi kang biru aku tresno kowe tresno waduh ngene salah ngono ya salah rewel uduh antel dasmu kono iki leng-leng tenanan rewel kira nganu kae sing ngene salah ngono salah rewel piye-piye tanpa salah ngomong terus terang yen pancen wis bosen ora susah kakean cangkem alasan nek warna solah lan slagamu aduh mana tahan aku tansah mau dadi sasaran timbang ngono kuwi ngomong terus terang rewel beda karo Susana wo kuwi pancen metune bareng Susana ki rewel mergo ora metu-metu ngene salah Susana aku tresno kowe ana ya mbiyen lah bapakku mbiyen tau ngunekke kok ngunekke sapa ngunek-ngunekke Susana kuwe unek-unekke Susana ngopo Susana ora salah apa-apa kok gemremeng wae ra metu-metu terus dunek-unekke apik ya peloke dituthuk Mas Suradi nembang apa meneh iki ayo ik di anu ik sapa dueti aku dik sida apa ora dik yo pijer semoyo dik aku apa orang gawe jalan kowe manis
tansah ngenteni ojo sirang mundur balik janji adene nyebar godhong korone sabar sawetarane kowe manis kesusu akeh wis mesti kleru sareni sing aku ora bakal mlayu Zaman kapan iki lho. Iki ya bareng karo bareng karo apa jenenge? Ela-elo kuwi. Apik ta? Iki kudu dieling-eling. Ngerti ra iki karyane Mas Mantos. Mas Mantos ki wis ngaryake piyari pirang-pirang. Saiki panjenengane wis ora ana lagu-lagune aja nganti dilalekke, Tru. Iya, pancen ya bener. Ndas mundi, ndak pundi. Ndak pundi ora ndas mundi. Ndak pundi ngono. Ora ndas mundi ta ora. Kuwi ya karyane Mas Mantos. Judule apa kuwi? Rondo Kempling. Ndak pundi bayu badhe tindak pundi. Tingaren lho. Tingaren tindak wae ora numpak taksi. Dhewean apa ora werti timbang nganggul kula gelem ngancani. Resan Mas, kebetulan Mas. Belanjane kaca rodok abotan Mas. Yen purun enggal-enggal nulungi tekan omah mengke kula keroki. Mengke kula upahi ning Magelang, Dik. Aja Malang. Lho. Kok bali kuwi meneh ki ngapa? Wong rondo kuwi kok dadi sida apa ora? Aku iki mak ragu-ragu karo rondone. Oh. Ya sida apa ora? Bagong ngomong ora campur-campur. Rondo kempling ya rondo kempling sida apa ora sida apa ora. Kae sing apa jenenge iki? Ana meneh sing lagu sing Cintaku Sekai Didi Kempot. Udu Mas Mantos to udu. Ngawur kowe jual suwe-suwe to. Karane Didi Kempot ana kok. Apa jenenge iki diakoke Mas Mantos. Kowe nang kene iki kon nderekke Ndara Sarmadi. Ndara Permadi ngewangi-wangi Ndara Bratasena. Babat wana merentani kok malah do Dek Sita apa ora Dik? Do pijer semoyo Dik. Wong tuwa kandhane. Ngandel ora lho. Semar nesu ta. Awul Bagong le nembang keseron kok. Wisane cilike sithik ora sero-sero banget Semar krungu nesu. Ndaramu negori wit ngresiki papan-papan sing reget. Aku malah kowe do. Tetembangan. Kowe menungso apa kewan kowe? Oh, kandhane apa ora? Hah? Sing marahi sapa? Gareng. Sapa? Bagong. Sapa? Wong mau Petrus sing pertama. Uncal-uncalan. Aku takon. Pak, nggih, Pak.
Sing marahi sapa? Petro. Sapa sing marahi? Oh mau Bagong kok. Sing marahi sapa? Gareng. Wong telu calon-calon. Tangane bapak kae ngopo kan? Laku kok ngene iki. Kae iki antene. Oh. Anggere apa jenenge? Ora nyaut. Sinyale terus tangane nuding ngono kae. Anten ilmu antos. Pak. Jiabut sak gegem. Kandhane ngeyel. Aku bertanya, iya Pak. Sopo sing marahi? Petro. Aku ki ra ngapa-ngapa. Petro ki mau tetembangan Gembira Loka terus aku marah terus dak tembang Petro. Sing marahi sopo? Aku nembang Gembira Loka ki sirku nembang dhewe. Ning gareng teko terus nembang ular kambang. Dadine terus ndodol tekan dindi. Sopo sing marahi? Gareng, aku ki mau ora nembang jane. Ning gareng Petro karo gareng nembang terus aku dadi nembang. Nah terus Semar teko ngantemi terus tak bales. Bagong karo wong tuwa kok men modar men. Mangkelake ora. Sirah dipitrahi saben dina. Disungkemi anak bojoe. Dibuat-bet wae. Ngapa rene? Hah? Anjur kaya buta ora. Uyu isisan usus. Wong tuwa duyu. Sak penake dhewe ora. Mangkel awang Semar teko. Ayo, tangkep jajokan bau. Gong men rene, men wah incem pokoke. Mlenyok ndasku. Tas sak penake dhewe. Kuwi ya ngono. Mudar wae yo. Kelaru wae, Tru. Syukur cenanangan kok kowe senengane lah. Aku dikedak itu. Iya. Kowe ngawur kok Ndoro Permadi kok sak penake dhewe rumasane ora. Ndoro Permadi seneng ngene isih. Aku getak diancam kowe pokoke ora. Truk. Ndoro Permadi kok tangane kasar ya? Truk nih. Wah, iya kowe mer. Kowe sing nendang cengelku ya. Ora omong, Truk. Kowe iki salahe nek ngawur kok senengane. Yo, ditutke Ndoro Permadi. Aku kok dendam karo Semar. Ngapa kowe? Napa. Bagong mlayu banter banget ngopo? Melompat piye? Melompat. Oh ya. Ngopo iku? Melompat no, mendem Semar. Oh iya. Jeneng aku kowe. Gong kuwi bapake. Jengkel aku cengele dijupak. Hei. Ambulan.
Apa ora kowe? Bagong tak ajar. Bagong tak ajar kowe. Kowe tak polo kowe nek nganti aku. Mesake, Gong. Oh ya kurang ajar Sumarwa digaweke jugangan jero semono. Aku pokoke jengkel karo wong siji iki. Gedhiki cengel ra nutuki sirah sapene dhewe. Kapok ora kowe? Ora kapok, ora tau nggake. Lho iki. Petro. Memirana tak tulungane ora. Men rasa ditulungi, tak tulungane mesa. Yo. Tangane iki, Pak. Woi. Yo. Woi. Duh piye ya iki? Yo. Duh kok. Reng. Aku meneh wong ringkih, Tru. Minggir tak tibanane watu. Engko nggo ance-ance ya. Minggir, nise, mepet lemah. Loro cukup kowe. Yo, minggir ya, Truk. Kowe iki ora sliwar-sliwer. Semare kon mepet ki, bokonge kon mepet ki. Kayak bokonge Semar ki ra imbang. Abot buri mulo nyemplung terus. Nggih, tak tarik, Pak. Ayo. Selamat. Bagong nanti Bagong. Wis rasa incim-inciman kok ora rampung-rampung nek incim-inciman. Ayo gendang Ndara wis tekan kono kae. Den dintosi Ndara. Langing griya mangungkung. Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Pancabayu ladal suwe nggonku kekalangan Malaya goleki dawuhing Sang Hyang Bathara Indra kang aran Raden Permati. Lah kok dadi iki eneng satriya bagus tanpa cacat Gwaya Teja pengawak tirta pamulujenar kaya kencana sinangling ditutke Panakawan papat ing padha gegojekan. Raden sampun kejut penggalih kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden Permati. Raden bumi kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris
Risang maweh gandrung sabaran katulu wukir moyak mayit sampun ngejot ing penggali kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden ana pandhita buta sapa sampeyan penemban wingking saking pertapan sumur gumuling nami kula pun Anggara Parna inggih Citrasena sampun ngejot bilih kula menika bangsaning Jim Raden menapa leres panjenengan ingkang kekasih Raden Permadi ora ana loro ya aku ingkang aran Raden Permadi Premban ladal menawi kemakaten kapasang yoga katuju ing enu anggen kula tebi-tebi ngupaya dhateng jengandika Raden Permadi ingkang wigatos namung monggo Raden sawetawis kula kanthi mampir wonten ing pertapan sumur gumuling penemban upama ora ana kewajiban ingkang kudu ndak rampungake Permadi mesti ora bakal selak nanging gandeng akeh kewajiban ingkang kudu ndak ayahi sepira keluputanku aku nyuwun pangapura sesuk yen to wis paripurna ayan bakal kampir marang pertapan sumur gumuling boten kedah sak menika aku ora bakal bisa mituruti apa kang dadi keparenging Peremban Anggara Parna Raden sampun kados mekaten menika wigati tumrap jengandika Raden nadyan wigati luwih wigati nggonku bakal nyengkuyung kelawan Kakang Mas Bratasena lha ingaten panjenengan boten purun kula boyong sing gedhe pangapuramu aku ora bisa nuruti kekarepamu Jim Anggara Parna wah saut dadi apa ya meneng langsung cep kelakep wedhus ngopo Petruk aku ora guneman karo wong nangis Ndara Permadi Pak ndaramu ya gene disaut aku krungu dhewe ana pendhita buta merpeki Ndara Permadi jenenge Jim Anggara Parna ya Jim Citrasena Jim Anggara Parna Jim Citrasena Mbak kok bapak kok jengkrut alis iki kaya tepung bapak ki srawunge wis mangabad-abad ora kok karo bangsaning menungso karo bangsaning Jim bapakmu ki ya srawung mula nek kowe nyebut Anggara Parna Citrasena aku kok kaya capet-capet kelingan ora kleru kuwi jemandaning Bathara Indra anakku lanang kelingan aku kelingan aku Jim Anggara Parna Citrasena kuwi pertapane jenenge Sumur Bur nek ora wong tuwa saduk tenan aku ki krungu ya Pak pertapane jenenge Sumur Gumuling Sumur Gumuling nggone ngendi Pak lah ngopo to ndaraku Ndara Permadi saut Jim Anggara Parna melu aku tututane rak ketemu ayo terus yo
kinare wangsit pindha kembang pindha kembang iseping matu sarining tawang Nuwun sewu Raden, paripaksa kula meksa dhateng jengandika Raden. Estunipun kula mboten badhe tumindak ingkang boten sakmestinipun kaliyan jengandika Raden. Mugi kawuningana kula menika Cimanggara Parna, abdinipun Pukulun Bathara Indra. Dene jengandika Raden menika piranganipun satriya Pandhawa ingkang nampi triman wana mrentani saking Nalindra ing Wirata Prabu Matswapati. Mila wana mrentani menika kondhang gawat kliwat wingit kepati mugi andadosna ing kawuningan. Wana mrentani menika wujud negari Jim ingkang ngasta peperintahan Prabu Yudhistira sakadang kadeyan. Ingkang citranipun tan prabéda kados dene para Pandhawa lah kacariyos. Sang Prabu Yudhistira anggenipun dados nalindraning Jim menika sampun ngancik 1.000 taun laminipun. Anggenipun mangreh bangsaning Jim. Raden, kula nampi dawuhing Sang Hyang Bathara Indra bilih negari Indraprastha ing mapan wonten ing wana mrentani. Menika badhe kababar kamanungsan tegesipun badhe kasat meripat lan saged kinarya mukti jalma wantah kados nika Raden. Monggo ingkang badhe nampi bebingah utawi nampi kanugrahan saking Jawata wujuding negari Indraprastha menika Pandhawa. Mila tumunten kula kadhawuhan dening Pukulun Bathara Indra maringaken pusaka 3 cacahipun dhateng jengandika Raden. Pusaka menika minangka dados pengapesaning bangsaning Jim. Setunggal alan lisah pranawa, kaping kalih watu timburu, kaping 3 oyot bayura menika dados pengapesaning bangsaning Jim. Lisah pranawa menawi dipun sipataken wonten ing netra saged sumurup bangsaning Jim. Menawi di oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh boten gadhahi kekiyatan. Watu timpuru menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Pusaka 3 menika kadhawan maringaken dhateng jengandika Raden dadosa sarana hambabar kanugrahaning dewa ingkang tinampi dening para Pandhawa. Raden, yata laruta saking godha sang Kurukula yen amutusa sang Sri Kakang Semar kepiye? Ditampa nyatane niki wis dadi titi mangsa kala wis nekani. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ambabar kanugrahaning dewa. Penemban Anggara Parna yen to pancen mengkono mara gage paringna marang aku. Lan daya-daya aku nyuwun pamit bakal sumusul kadangku. Nggone babat ana ing ngiring kidul utawa ana ing ngiring wetan Penemban Anggara Parna. Iye. Ingkang atos-atos lan kula ingkang badhe anjampangi memanuki tindak paduka Raden. Iya, Penemban mara gage paringna Penemban.
Asma Bangwang Aruna kadinetraning angka rapo sadaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pine panca Petra nun ayo enggal daya-daya prapting papan dununge Kakang Mas nggone nglakoni babat merentani ing ngiring witan nggih monggo Den sadurunge Petra apa ora luwih prayoga lamun lisah pranawa disipatake ana ing netra. Wah nika langkung prayogi. Mara gage Petruk. Bukaan tutupe nggih. Ayo Gong kowe njaluk ora, reng njaluk ora men weruh jim. Wah ya njaluk nggo jim. Kok nggo jim ora. Ora usah dadak nggo jim. Wong iki pasrah karo sing kuwasa. Iya. Mboko sithik wae Petruk nggih. Kowe ndak malah bloboken. Iya. Bener ngendikaning Begawan Anggara Parna Petruk jebul akeh banget bangsaning jim. Yen kowe arep nggunakake gunakno ora apa-apa. Oh nggih siap. Wah, jan arep pengen weruh aku. Wah, lha kok dadi ting kruntel kaya ngono kae. Wah, jan reng kowe nek ora nganggo rugi reng. Waduh. Wedian. Oh lah ana sing kalungan anduk barang. Heeh. Kula nyuwun nggih, Den. Iya. Waduh elok to. Tru? Demet iki ana sing kaya kowe. Ha iki aku. Wah iya, Den. Madhep rono kok kudune ya. Wah, jan ngeri deh pokoknya. Enggak kuat aku jan elok tenan. Wes lho ana sing wuda barang itu. Ayo jeneng jim ki mesti ora bakal isin kok Gong Petruk nun sumusul Kakang Mas monggo kula dherekaken Ndara Puntadewa. Wah, aku tulung ngono. Saya ora iso ambegan aku mati nang kene. Wah, Den, niki keng rokok teng mriki, Ndara. Wah, suarane Petruk. Nggih. Sampeyan ngene napa, Den? Petruk, aku kena ngapa ora ngerti. Kaya ana sing nali awakku. Angel diwali pendak tak ngubah saya singset. Ngrekoso nggonku ambegan Petruk. Wah, Den. Pripun, Den? Kang rokok kaya ngeten iki. Petruk nyoba tak bandemi nganggo watu timpur. Nggih, dibandem saka kado Antara. Syukur alhamdulillah iso waluya nirmala temah jati. Yo. Wah, barmadi aku ngaturke panuwun. Kakang Mas nyata lamun papan mriki mrika sanes wana. Dudu alas inggih nanging wujudipun negari Kajiman.
miturut dawuhing undhagi ingkang namipun Anggara Parna inggih pun Citrasena. Malah ingkang rai sampun kaparingan pengapesaning bangsaning Jim. Wujudipun lisah pranawa watu timpur lan oyot bayura. Wah, sabanjure piye? Dawuhing Jim Citrasena. Pandhawa gangsal kedah mlebet wonten sak tengahing wana. Sak mangking mriku badhe pinanggih kelawan kanugrahaning Pandhawa Kakang Mas. Wah, mbarep kakangku nanti. Kakangku Werkudara piye jumbuh karo ature Permati yen to Pandhawa ora kena pisah nggone nglakoni babat lan kudu diwidya ning sak tengahing wana mertani. Dimas adimu pinten tangsen gendongen Permati ayu manjing telenging wana ana ing tengah-tengahing wana mertani. Monggo kula dherekaken Kakang Mas. Anggara sumbar lindhu bumi kuncing kumaludhuk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kang ngarsa lebur wiyadi Yayi Dandun Wacana Dananjaya Tripala lan Dama Granti inggih kula wonten dawuh Kaka Prabu. Ya piye Yudhistira kakangku? Wonten dawuh Kaka Prabu, wonten dawuh Kaka Prabu. Saka kadohan katon rantak-rantak lakuning jalma menungsa. Wis isa digandha saka papan kene Yayi Tata-tata. Mbok menawa iki jalma menungsa ingkang gedhe prihatine, wekasan kawuwa mlebu ning tengah-tengahing wana mertani Dandun Wacana. Yata laruta saking kutha Sang Kurakala yen amotosa Sang Sri Yudhistira pukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya kula nampa Bathara Indra aku ngaturke sembah. Ya Dandun Wacana ulun tampa, Danangjaya ulun tampa, Tripala Dama Granti ngaturke sembah ulun tampa. Wonten menapa dene paduka merpeki dhateng jasad kula pukulun Yudhistira wonten timbalan sayekti mundi dawuh timbalaning Iwang Jagat Girinata lampun dina samengko ulun kudu dawuh kelawan jeneng kita nggon kita minangka dadi makuthaning bangsa Jim ana ing wana merentani dina samengko kaya wis telas tulise tegese wis paripurna dharma kita minangka nalindraning Jim lan kita dikeparengake bali marang asal mulih mulanira dumadi saka geni bali marang geni.
Sabab dina samengko negara ing mrentani ya Indraprasta, negara pujan saka panjenengan ulun, keparingi wang jagat giri pratingkah. Bakal minangka ganjaran sarta kanugrahan ingkang ditampa dening titah kang aran Pandhawa. Mula nalika ulun paring sasmita lumantar pasumpenan yen to negara ing Indraprasta ya ing Wonomertani keblabak banjir gedhe. Sayekti wis kinarya pratandha lamun sejatine wis nyaketi dina kasampurnan kita minangka dadi bangsaning jim. Wondene negara iki bakal kababar kamanungsan tegese kasat netra Yudhistira. Dosa menapa menawi kula wantun nyelaki dhateng dawuh Paduka Hyang Adi Pukulun. Kula sampun nglenggana bilanggen kula lenggah minangka dadi makutaning bangsaning jim. Sayekti inggih krana parentah Paduka Hyang Pikulun Bathara Indra Pukulun. Menawi tetela mekaten dinten sakmangke kula sampun ikhlas lawan kadang-kadang kula. Lan kula ngaturaken panuwun dene selaminipun 7.000 warsa Paduka sampun pinados dalan keng abdipun Yudhistira minangka dados nalindraning jim kang mangkono kaya wis entek tulis kita nggone urip ana ing alam padang. Negara kudu kababar dadi kanugrahan tumraping para Pandhawa lan kita bali marang asal mula-mulanira. Yudhistira lan sak kadang-kadhane kabeh nun inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan ulun. Namung Paduka ingkang kula antu-antu rawuh Paduka Pukulun Sang Hyang Bathara Darma ingkang sampun anyalira dhateng Raden Puntadewa miwah sedaya kadang dika Raden. Iya sinuwun kepareng Paduka kepiye aku mung kari manut. Pukulun kula sampun nampi dawuhipun Sang Hyang Bathara Indra bilih negari menika badhe kababar kamanungsan. Namung saderengipun kula badhe caos suninga blestunipun negari Indraprasta menika punjeripun wonten ing tengah-tengah menika winastan negari Indraprasta. Iring kilen menika wonten satunggiling kasatriyan ingkang namipun Jodipati inggih Nunggul Pawenang. Menika ingkang lenggah kadang kula pun dandun wacana samangke badhe katampi dening Raden Bratasena. Wondene ingkang iring ler menika winastan kasatriyan Madukara menika papanipun kadang kula Danang Jaya ingkang sakmangke badhe nenggan Raden Permadi wondene ingkang iring kidul lan iring kilen menika winastan kasatriyan Sawojajar Tuwin Bumi Ratawu menika badhe dados kasatriyanipun Raden Pinten Tangsen nggih Raden Nakula Sadiwa. Wondene Paduka sinuwun lenggah wonten ing tengah ingkang winastan negari ing Indraprasta. Lan mugi sakmangke keparenga Paduka paring kasuwargan dhateng kula. Prabu Yudhistira ora ana jamak lumaring atase jin manjing ana ngangganing menungsa. Luwih dhuwur derajating menungsa tinimbangane bangsaning jin. Kula namung titip nami kemawon sinuwun. Keparenga angagem dhateng asmanipun ingkang abdipun Yudhistira keparenga Paduka agem minangka asma Paduka Pukulun inggih Raden Puntadewa. Ya to yen pancen kaya mengkono aku mung kari manut semanten ugi
naminipun kadang kula dandun wacana mugi tinampiya kinarya pengenget-enget kemawon mugi dipun agem dening Raden Bratasena. Yo aku mengkari manut. Lajeng naminipun kadang kula pun Danang Jaya kinarya pengenget-enget mugi dipun agem dening Raden Permadi. Ya aku mengkari manut. Lajeng Tripala Dama Granti mugi kaagem dening Raden Pinten Tangsen. Diwaji jimboten badhe saged manunggal kalian titah swantah mangke mindak ngregeti dhateng lair batos panjenengan. Asal mulaning titah menika saking anapsir sekawan werni nanging tumraping bangsaning jim menika dumadi saking hakni utawi geni. Saking geni wangsul dados geni kula nyuwun pamit saha kula titip negari Ngendra Prasta sinuwun.